Kau kalah kamu. Aku kan bisa mundur. Besok kanalnya utuh rapi, baik ngomong orang bisa lanang, turun pasti dari dulu. Pas apa lo kalau radio mana ditunjuk apa? Omah dunia bondo, kowe besok goleki ilustrasi bisa. Aku kan cocok nyambut gawe. Kowe Jawa situ kan nyambut gawe. Sing Tapi pas kawin, aku wis rasa. Pancen ning arep aku harus ngomong hasil kabeh. Sejatine aku cukup. Nanging ingsun sing negara pengayoman saka Tanjung Manuk. Niki anu, ibu kowe niku Jawa, bapake Australia. Banget tresnane ingsun marang siram. Apa kang dadi pamuntanmu bakal dadi janani lan sira kumanten. Sejatine ingsun terus diri kenal kok. Iya, piye sih? Aku rasa nang ndek bojo suke iki. Kok suke aku ndek bojo sih kok. Aku kan akeh bumi. Aku kok bojo akeh. Akeh semua. Ning ora apa sih, penting dadi bojone ra. Itu nek wong wedok, nek wong wedok nek duwe anak kudu bojo akeh, wong lanang dua. Supaya ngomong senase, anane ingsun jelek pantau. Ijazah aku sapa kamu sepindah Sampai kok gone kuwi omah kalian bojone sampean iku pirang taun? terus ono Wis 10 taun guna. Sakit sih. Kok sakit kok nyekel raus sampean ora usah kuwatir kare bojone sing piye nek jek to sampean kan duwe anak sampean wae kalian. Aja kuwatir. Kula niki wong wedok sing subur. Oke, mestine wae kula niki nek perkara anak gampang. Tahun pindho nih. kowe dijual. Aku yo wis kepepet kok. Kowe dijual kopi. Piye sih? Aku iso kalah. Kowe ratu kuwi yo, Cuk. Ratu. Lawan iki suwun. Yo menapa? Ini aku masih. Iya, Cik, kalau gimana ngeten iki? Aku Jalan ngeri kok. Piye apa pamuntanmu bakal tak jalani? Basa sopan. Ora dadi ngopo. Yen perkara parang sastra apa susila, kae anjur awak akeh kaya Lah kok sing ngomeni wedhus sapa? Aku ning omah ae.
Iya, aku Jaluk apa? kan jaluk aku jaluk omah dekat dengko. Jaluk sesuai sing gampang wae. Lanjut anu apa paspor. Enten, Paspor. aku kan kuwi apa? Omah dorong. Sampeyan karo sampeyan nggon. Sabar. Ngeten iki. Guyon nggih. Ya. Nggih, sakjane kula niki nggih mboten nyuwun napa-napa. Ning menawi panjenengan mundhut garwa kaliyan kula. Nah, mestine mesti kula kali panjenengan ampun dados garwa, nek nggih kula mboten. Menawi kula menika ngandhut kewajiban bayi lan wonten ing jagat tetangga. Menawi kula namung garwa ampeyan, menapa saged nglintih kali bawan kaliyan panjenengan. Nggih mboten to. Kula mireng niku nggih nek wonten ing Kutha Raja. Ajeng to kan saged ganti kaliyan ratu niku turun bapa raja lan ibu ratu. Lah nek menawi kula garwa ampeyan nggih mboten saged. Kula mumpun dadi Jadi garwa